Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lare-lare kelas kalih. Alhamdulillah kepanggih malih kalian misrini wonten ing wucalan kebudayaan Jawa. Inggih lare-lare, kala wingi pertemuan kaping 13, lare-lare sampun ngawontenaken Zoom kalian misrini nggih. Inggih menika pembahasan PTS. Nah, sak menika pertemuan kaping 14 lare-lare badhe sinau materi enggal inggih menika materi ukara kabar. Ukara kabar menika kalimat berita. Nggih, kalimat berita menika kalimat sing isine menehi ngerti kadadean utawa kejadian utawa peristiwa. Ugi memberi informasi. Jadi kalimat ingkang isinipun memberikan informasi, katerangan, nggih. Nah, ukara iki ana ing awal nganggo huruf gedhe, huruf kapital, huruf besar. Wonten ing akhir ngangem titik. Menika titik nggih. Nah, mun kesupen awal kalimat ngangem huruf ageng utawi huruf kapital, ing akhir ngangem titik. Kala tuladhanipun kados pundi Miss? Ukara berita menika utawa ukara kalimat ingkang isinya memberikan informasi. Nah, kalimat ini tidak perlu dijawab karena isinya memberikan informasi, ya. Nggih, tuladha utawa conto. Menika wonten gambar lare nembe dahar. Nah, menika informasinipun menapa? Menika misrini memberikan informasi sarapan penting kanggo badan. Nah, informasi yang diterima anak-anak menika, anak-anak menika penting, sarapan menika penting kangge badan kita. Ngaten nggih, sarapan menika penting kanggo badan. Menika gambar pertama, gambar sepisan. Gambar kaping kalih wonten lare ingkang nembe sinau. Nah, menika misrine ugi badhe menehi informasi. Menapa informasi ini pun amarga sregep sinau Budi entuk biji UN paling dhuwur sak kabupaten. Nah, menika informasi ini pun Budi entuk biji paling dhuwur sak kabupaten amarga si Budi sregep sinau. Menika informasi nggih, informasi. Nah, mangke lari-lari tugasipun wonten dalem ngerjakaken worksheet ingkang sampun kabagi rikala pengambilan lesson kit nggih. Tugasipun gunting tempel stiker. Jumlahipun soal wonten gangsal. Menika mangke misrini sampun damel kalimat, damel ukara, lare-lare namung ngepasaken, ngetrapaken pundi gambar ingkang trep kalian ukara ingkang misrini damel. Nggih, wonten gangsal mangke dipun gunting lajeng dipun tempel wonten ing ukara kabar utawa kalimat berita ingkang trep menika ingkang pundi. Ngaten nggih lare-lare, tugasipun saking misrini. Lah lare-lare monggo dipun sinau malih. Sugeng sinau kagem lare-lare, sugeng ngayahi tugas cekap saking misrini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.